Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Rutinitas arep bodho, Lur, arep lebaran neng sarean biasa. Adate wong Jawa ya ngono. Arep poso kurang sedina apa kurang 2 dina bodho neng sarean. Terus arep bodho ya ngono, kurang sedina apa kurang 2 dina ya neng sarean. Yes, pokoknya nyenggang nih. Wis karepmu kok bareng alah wis geger alah wis awas guyu wae jalane kali ini, Lur, resik iki nggon perumahan dibangun. Monggo sing pengen bangun lokasi yo daerah sedake Balai Desa. Ih, banyune akeh, Lur. Banyune akeh. Air wame, Lur. Biasa, Lur, wong kene. Kabeh ning ndi. Adate wong Jawa. Pak, nggih. Wis teko kono. Pemakaman Sekotok sudah gede. Lumayan melakukan 100 meter. Nggih. 100 meter. Nah. Oh, lihat rame. Waduh rame. Oke. Iki lah kuwi nggone pato Mbah Kong kae. Nah, nggonmu kuwi ya akeh wong kuwi iki butuh kutumbas. Lah ning kono kan ya enek to nggone Mbah Yut, Mbah Anu kuwi. Iya wis kono wae. Yuk. Sik ndonga arep ndonga sik, Lur. Koneh ya. Yuk.